Indonesia saat ini sedang tidak baik-baik saja. Karena apa? Ada segelintir orang yang kita nyon ngapunten diwongke dikei jabatan tapi ngendikane mboten sae. Betul napa mboten? Mboten sah kula sebutkin jenengan pun paham? Dah, cukup di dalam hati saja. Engko nek kepengin mbok omongke ning omah wae. Yo karo bojone dhewe. Engko nek neng kene soalnya aku disyuting. Kok nek aku nyebut merek iso aku sesuk digoleki wong. Nggih to nggih. Ya nek kowe do ngewaki aku. Nek kowe nyukuri salah ngisi yak-yakan. Kapokmu kapan? Aku ora ana sing bela. Dong ora. Dong nggih. Mula ayo ngendikane sing sae. Nek Kanjeng Nabi dipun ngendikan salamatul insan min hifdzil lisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Halo. Niki pun siap pengajian napa dereng? Lah kok kaya ana sing ngudur masalah senek iki sapa? Hah? Pun netuk sedaya ta? Pun netuk kabeh. Ya monggo didahar, monggo didahar. Monggo bapak-bapak, monggo Pak didahar. Nek kula rong etuk. Kula jek kosong kok. Oh mengke nggih. Oh nggih nek muga-muga nek model mriki digawake. Muga-muga lho nggih. Nggih oleh-oleh. Halo. Ngaten Bapak Ibu, ngapuntene gempil kamardikan panjenengan sedaya Bapak Ibu sawetawis sekeca anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu merdikaning penggalih injih aurat mudi dawuh saking panitia Bapak Ibu kula kapiji matur dalu menika ingkang wonten magepakanipun kalian acara pengajian napa Bu niki? Pengajian napa niki? Oh nggih. Pun saged maca nggih. Pun tetho nggih. Pun paham? Nggih, gandeng sampun paham, mbok bilih mekaten Bapak Ibu. Jarene pun paham. Nggih. Nggih ngapuntene Bapak Ibu, kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngaten nggih Mbah nggih. Kesting ringkes sing penting-penting. Pokok jarakan pengajian kok jamaah tuwa-tuwa ngene iki. Ya wis tuwa, pokoke aja suwe-suwe ngadepi wong tuwa ki angger kesuwen lupute ngantuk gringgingan. Nggih napa mboten? Nggih. Jamaah tuwek iki wis gur bekah bekuh pengine seneke ndang go mulih hae. Kirmah jarene, mikir omah. Makasih ya Allah. Sip. Susune botolan. Sip. Oh mriki nggen susu nggih. Oke, siap. Makasih. Oh, suhe. Suhe niku susu jahe. Nggih. Oke, terima kasih. Oke, makasih. Pun lajeng nggih Bapak Ibu nggih, pun sampun saged konsentrasi Bu? Bisa konsentrasi? Kok kaya ana sing ngantuk ngono?
Iki ngantuk apa wajah asline ngene iki? Oh. Jembebleh ngeten iki nggih. Nggih ngapuntene Bapak Ibu ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur datang Gusti Allah. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Awak dhewe niki tesih diparingi nikmat Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Nggih napa mboten? Sehat alhamdulillah. Waras alhamdulillah. Saged tindak pengajian alhamdulillah. Perkara kesel wong kabeh iki nek ditari sing rawon iki ya mesti do kesel. Wong awan mau bar do nyambut. Nggih napa mboten? Nek ditari ngantuk sapa to jam sakmen iki sing ra ngantuk? Mesti ngantuk. Nggih napa mboten? Apa mbok kira sing nyekel mik iki ya ora ngantuk? Ngantuk. Asline. Ning kula empet sik nggo pengajian. Wong turu awak iki wis bendina turu. Nggih napa mboten? Awak dhewe sing rawuh niki termasuk kula niki lak ya bendina turu. Nek nuruti awak kesel nggih, ya do kesel wong sedina nyambut gawe. Niki lak normal kabeh to niki. Loh, wong ki nek normal kuwi mesti nyambut gawe. Ngono lho. Apa mbok kira sing nyekel mik iki ora normal? Oh, dosa kowe. Guyumu sajak ngenyek, Di. Halo? Loh, kelik ki normal apa mboten? Kok jawabmu abot? Normal nggih? Normal wong awan mau ya nyambut. Ditutuke bengi kok ijik nyambut. Apa mbok kira ngene kira nyambut gawe? Diaturi kok. Iki ya nyambut gawe. Mulangka mulai kok kene aja mbok toke. Heeh. Mboten niki namung guyon mawon nggih. Artinya apa Bapak Ibu? Aktivitas semua manusia itu mesti punya aktivitas. Mesti ya lelah, mesti ya duwe rasa kesel. Tapi kali-kali niku napa? Kala-kala kesele awak dhewe, ngantuke awak dhewe diampet sik dienggo nek kesel bendina ngantuk ya nek pengajian. Lah iya, nek pengajian niku kala ora bendina. Tur ya ora suwe kok nek pengajian niku mboten suwe kok, Pak. Nek turu nek jenenge turu ki ora sedhela. Nek jenenge turu ki mesti suwe mula diarani turu. Nek sedhela ki jenenge makler kuwi sedhela. Iki kudu tak genahke. Betul mboten? Nek turu ki mesti wong jenenge nek sedhela jenenge mak. Oh, tekono wong lanang-lanang kuwi. Halo. Masuk nggih? Kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, mengke nyuwun ngapunten kula nggih pirsa nek jenengan ki wis do ngantuk, jenengan ki wis do kesel, mula pengajiane rasa suwe-suwe. Pripun? Lah masalah iki ro genah pira ngono ale dadi ki. Aku ki ya ragu-ragu ngono lho. Engko tiwas tak suwekke tibake danane mepet. Piye? Oke, siap. Ngoten nggih Pak nggih. Wis pokoke pengajiane santai mawon nggih. Mboten usah tegang-tegang, pokok mengke napa ingkang kita aturaken saged pun tampi. Ngoten nggih. Memang rasa suwe-suwe maksud kula ngeten, pengajian niku nek kesuwen mungkin ndak ya ora penak, lupute ngantuk kringgingen. Nggih napa mboten? Nek sedhela niku maksud kula ngeten lho, Dik, Pak Dik. Dik, kuwi nek sedhela ki dadi wong ki terus penasaran ngoten lho, Dik. Nek penasaran terus esuk. Nah, ngono lho. Karepku ki ngono kuwi, dong ora. Masuk ora? Nah, ngono lho. Ngono. Mbok menawa warga mriki sing kepengin nanggap pula lak ya ngono lho. Loh, ngene lho, Dik, perkara rega iki kena dirembukan ngono to. Halo. Dosa mbahmu kuwi. Kowe dosa le. Aseme aja-aja engko hooh cah. Halo. Ngaten nggih, syukur datang Gusti Allah. Sapa wonge gelem syukur insyaallah nikmate ditambah karo Gusti
Mula do seneng syukur marang Gusti. Aja sok maido marang peparinge Gusti. Enten mboten biaya mriki sing senengane maido? Oke, Hop. Biar kita tidak saling anu kowe sing ngisi wae nya. Kowe dosa kowe. Iki ketoke pengen ngisi iki ketoke. Halo. Ngene sing bapak-bapak mendel sik Pak nggih. Kula tak nggarap wedokane sik. Nggih. Anu tapi memang anu nggih Pak D nggih. Kemiring ini ora ana sing enom ora anu. Modele ngene iki apa? Endi sing ayu endi? Ngene iki ayu. Oh model kemiring iki ngene iki wis ayu ya. Ya Allah. Ya yo nek jenenge wedok ki ayu. Tapi maksudku ya orang ini banget ngono wae. Ora. Halo. Ibu. Ibu. Tak cerakane mbok menawa sing rada melek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Bang bayi ya Allah. Ngene kabeh. Nggih diceraki samsul medeni Mas. Nggih. Bu sing kulino maido ki wong lanang apa wong wedok? Ora kompak iki piye? Lanang apa wedok? Ya berarti wong kene iki padha wae. Ya lanang ya wedok senengane maido. Padahal kula matur napa? Aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Khusus wae kanggo ibu-ibu, terutama wong wedok-wedok rungokno iki, wong wedok termasuk sing diseragami kae. Rungokno kowe. Termasuk kae. Rungokno. Rungokno. Penting iki. Dong ora? Jenengan pun sepuh lho, Dik. Wahai perempuan, wahai istri, wahai para wanita, dengarkanlah ini penting. Di mana-mana saya sampaikan, ini masalah penting karena masalah hidup kita ini bahagia apa tidak ini tergantung hati kita. Gumantung kepiye kok awak diki nampa peparinge Gusti Allah, hidup kita nyaman, tenang apa ndak tergantung itu. Masuk. Mula pesen kula khususnya datang ibu-ibu terhadap nikmate Gusti Allah, terhadap peparinge Gusti Allah, apapun itu bentuknya dan berapapun itu jumlahnya. Deling-eling. Apa yang saya sampaikan ini nanti benar apa ndak? Peparinge Gusti Allah apa wae wujude lan pira wae cacahe, jangan pernah kau berucap di lisanmu kok mung kaya ngene, kok mung sak. Biasane wong lanang wong wedok. Ngomong-ngomong lanang ngono. Ora iso nek kita tetep tak ewaki kowe. Bolo kowe. Oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Nek masalah iki harga diri, oke? Ngapa kowe? Naten nggih Bu nggih. Halo. Masuk mboten karo kula? Jadi terhadap nikmate Gusti Allah ki aja sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sak. Tapi apa? Diterima, disyukuri dan dinikmati. Wes penak hidup bahagia. Kenapa kita sering hidup kita enggak nyaman? Kenapa sering kita hidup kita ini enggak tentrem, Pak? Ya karena itu tadi, Pak. Ora iso nampa peparinge Gusti Allah. Lho lak terus dorang gagas kok. Asem tenan kok. Iya. Memang ngene iki Mas resikone karo wong tuwa-tuweke ngene iki, Mas. Halo. Masuk nggih karo kula nggih? Masuk nggih Bu nggih? Pokoke disuku rasa dipaidu peparinge Gusti. Alhamdulillah.
Monggo sarang-sarang muni alhamdulillah sing banter sing kompak 1 2 3. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Anggen awak dhewe gelem syukur yakin, ainul yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Ning ana wong ingkar wong kufur maido marang pepane Gusti Allah, inna adzabil lasyadid, ngerteni ana wong kemiri siksane Gusti Allah banget rasane. Oke? Dong ora? Masuk nggih. Jadi yang pertama banyak bersyukur kepada, yang kedua apa? Ojo maido marang peparinge Gusti. Yang ketiga apa? Jangan sering menilai orang. Ojo sok kulino nontoni bijeni rezekine wong. Uripmu ora bakal bahagia. Hidupmu enggak bakal tentram, hidupmu enggak bakal ayem, Pak. Sebab apa? Sing dibiji wong liya. Kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki, Pak. Soalnya apa sing ditonton tonggone. Lungono wong wedok-wedok kuwi. Ora gangge-gangge tenanan iki. Dong ora. Perkara kono gelange gedhe ya ben. Urusane dhewe-dhewe. Kowe dadak gableh ngopo? Oke, tak omongke ya. Oke? Rungokno kuwi. Perkara kono gelange gedhe, kalunge gedhe. Heeh. Ora usah kokian cangkem, ngene, do ora? Dong ora? Ngono lho. Ngono kok dadak muni-muni karo wong lanang ya. Apa nek ra gelangan terus tanganmu kiting? Lah ya ora kok. Lah iya. Piye? Wah, ngeyel tenan iki. Iki bojone sapa? Bojomu to? Halo. Ngene lho, Des, kula casi pirsa. Tontonan wong wedok angger senengane gelang kalung, gelange gedhe, kalunge ngrem, mesti ora tau gelem gawean. Oke, kita buktikan. Oke. Iki. Oke, tak. Kowe ngayal kowe. Oke, Bu, tak anu. Oke. Nek mriki nek wong digawe jenenge wong wedok-wedok do rewang. Oke, sing kulino do ning mburi adan sego olah ora biasane do gelangan ora. Oh. Kene iki wong adang sego ya gelangan to tibake. Oh, gelangaran. Oh, dosa kowe. Maksud tuh sing kuwi lho, gelang mas kuwi lho. Rawane aku wedane kene ngayal. Ngayal tenan lho. Sing rada lemu iki bojone sapa to iki? Halo. Wes kono lah sak karepmu lah. Angel Mas aku rawane iki. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Wis pokoke aku nek kula niki mur matur pokoke monggo digugu ya karepmu ora ya karepmu. Aku lah iya mulih wae nanu. Maksudku ngene lho, Dik, karep kula niku karepe awak iki ya aja sok seneng lan kulino bijeni tangga. Karena kita sibuk melihat orang lain sehingga kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki, Bu. Masuk. Akhirnya kita ini panjang angan-angan, Mas. Andai aku jadi orang kaya. Soalnya apa? Nyawang tombone sugih. Jenengan gak nyawangi kono rumangsamu sugih. Niku lak rumangsamu. Kono nyawang jenengan rumangsane kono jenengan iki ya wong sugih. Masuk karo kula. Kula napa urip ning alam donya, urip ning kemrikian wang sina. Ngono lho. Kula nyuwun ngapunten, Pak, pepeling kanggo awak dhewe. Piwucale para pine sepuh. Para wong tuane ae dhewe niku napa pucuk? Le cah bagus, nduk cah ayu rungokno. Kowe aja sok kulino.
Maksudku ngene lho, Dik. Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen sliramu ora gaduk. Nek jiglok ndak lara. Masuk mboten karo kula? Sing mudeng kekuatane jenengan ki lak awak dhewe to, bojomu ki kayane sepira, nyambut gawene apa, blonjone pira. Jenengan ngerti kekuatane bojomu. Lah kok penjalukmu neko-neko. Angel banget kok, Mas. Halo. Dong ora maksud kula? Nggih. Perkara sing awak dhewe gaduk, aja kowe ngeyel engko jiglok ndak lara. Ada pepatah mengatakan apa? Bagikan si pungkuk merindukan. Masuk. Nek ana unen-unen Jawa niku napa? Ana cecak kok kepengin nguntal cagak. Ora muraka lumut biar di. Masuk nggih karo kula nggih? Masuk mboten karo kula? Kekuatan kita disesuaikan dengan kebutuhan kita, Bu. Atau kebutuhan kita disesuaikan dengan Dang ora iki. Cetha ora? Lah ngono lho. Sing nomor loro napa? Ngapuntene aja sok kowe ngukur klambimu nganggo klambine tangga. Kuwi geseh terus, Pak. Tanggane tuku TV kene kerokan. Rawet-rawet. TV kok 100 in. Tanggane tuku kalung kene bingung, pedhot-pedhot. Dadung. Dadi kalungan dadung ngoten nggih yang nggih. Aduh, oh sapine. Ya Allah. Masuk nggih karo kula nggih? Bisa diterima maksud saya? Ini nyuwun ngapunten Pak, ketoke sepele tapi terkadang di otak kita sehingga apa? Hidup kita enggak nyaman, hidup kita enggak tenang. Coba kalau kita nyuwun ngapunten, apa yang Allah berikan ditampa, ikhlas, ridho, disyukuri, dinikmati, hidup nyaman. Carane piye? Nyontoh jaran. Mboten di jaran ki lak nganggo kacamata ngono kae lho, buntet ngono kae lho. Dadi rasah nyawangi kok tengen. Masuk. Masuk mboten? Mula jaran kae kacamatane ketoke kacamata tapi buntet. Gen ora nyawang kiwa. Lah jenengan kula nggih ngoten, rasah nyawangi tong bisa diterima. Karena apa Ibu? Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Loh, ngono lho. Rungokno wong lanang-lanang kuwi perkara tanggamu bojone ayu ya gen. Bojo-bojone dhewe jolke piye? Siji nek kumat kranjingan kok lele. Halo. Dong ora? Ngono kuwi aja sok nontoni bojo tangga. Nek kepengin bojomu ketok ayu dhewe iki aja nonton bojone tangga. Cawangan bojomu terus. Mutah kowe. Elek-elek bojone dhewe. Rasah ngrusi bojone tangga. Nek mriki pripun, Pak? Kemiri mriki enten bangsa rusu-rusuhan bojo ngoten enten. Pripun? Ana ora kae sing kumpulke putih kae ana ora? Aman nggih? Aman Mas, mriki nembe pengajian wonge ngono to. Wonge ning isor ruwet to, ya ngerti no aku. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Intinya apa? Bersyukur kepada Allah, disyukuri dinikmati. Wis rasa khawatir masalah urusan dunia, Pak. Yakin kabeh dicukupi karo Gusti. Dicukupi karo Gusti Allah. Ndak usah khawatir, Pak. Nggih, kita ini awak diki kawulane Gusti Allah, zat yang maha kaya. Gusti Allah ki maha sugih. Lah kok awake dhewe melu zat sing sugih kok khawatir. Contoh misalnya, jenengan dijak dolan karo wong sing sugih tumpakane mobil. Jenengan ayem mboten? Ayem mboten? Ayem, mesti jajan kok. Nek wonge lomo.
Lah awak dhewe melu Gusti Allah. Kita awak dhewe melu Gusti Allah marang zat sing maha sugih kok khawatir urusan donya iki lak wong gesek to, Pak. Wong awake dhewe dijak dolan kanca, kancane ade sugih, tumpakane mobil ayem kok anteng kok. Lah iki Gusti Allah kok mbok apa kuwi jenenge? Mbok rago-ragoke iki jenenge apa, Mas? Oh, meragukan. Oh, Mas, betul kowe. Cip. Kok kowe meragukan Gusti Allah ki lho. Mula yakin, Bu. Nggih, masuk nggih? Pun yakin Gusti Allah ki ora tidak akan membiarkan hambanya begitu saja urip ning alam donya. Yakin rezekine wis jinatah karo Gusti Allah. Ngoten nggih? Mbok kuwi apike kaya ngopo akeh kaya ngopo nek durung jatahmu mbok rewangi nyundang palang. Yo ora bakal ketemu, Pak. Ana wong golek nyuwun ngapunten paribasan golek sego sak puluhan, wedang sak cecepane direwangi congkrah karo tangga. Direwangi duweni sifat kaya sengkuni. Enten mboten model ngoten niku? Gur sego sak puluhan wedang sak cecepane direwangi. Lah. Dang ora? Nek nyuwun ngapunten, nek wis jatah awak dhewe, Pak. Insyaallah ora bakal kleru nggone Gusti Allah niku jatah rezekine kawulane. Dang ora? Sing penting apa? Sing penting jamak lumrahe menungso awak dhewe ning alam donya iki gelem obah, gelem nyambut, gelem berdikari. Mula nganti wong tuane nek muni kan cetha wong obah ki mesti niku paribasane ngoten niku. Lah nek guru klumbruk. Lah iya. Ora turu njolak njaluk apa? Ayo. Dong ora. Masuk? Nggih Pak nggih, yuk dibikin hati kita ini ayam tentrem. Oke, nggone syukur marang Gusti. Dinikmati, disyukuri alhamdulillah. Tidak usah memikirkan hal-hal yang mancen awak diki ora gaduk, ora nyandak rasa mikir, ndak malah gendeng kok. Gini mboten? Mikir perkara sing awake dhewe ora gaduk, mang tonton. Nggih. Wong gendeng-gendeng niku lak mikir sing barang sing ora gaduk malah dadine gur. Masuk? Oke. Sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya sing sami rawuh menika winaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Lah kok kurang 5 menit tok iki. Lah iki wong jam 10 kurang 5. Oh blandang jame. Oh mriki jam 7 nggih. Nggih mboten napa-napa kula nderek mawon. Kok ndak mulih malah diapa-apa nggih. Iwas dijagake tenanan tiba eyong. Lah wong durung rezekine, Mas. Lah iya ngomong iki nek durung rezekine diangen-angen niku tenan kok dhewe. Wong kula ya wis tau ngisi pengajian wah tak arep-arep sesuk tak nggo lebon aku ngono. Wah kula nggih disalami Mas, kula disalami niki Pak. Oh nggih, tak kantonge ora tak buka wis tekan omah langsung luput lah. Lah kok sing dikekke kula niku kertas putih tok. Ucapane terima kasih Pak Ustaz ngono. Ya wis durung rezekine aku ngono. Mbuh nek kene engko mbuh ya nek. Padha nggih. Matur nuwun ngoten. Ya ndang mulai ya. Nggih niki pengajian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngoten nggih Bu nggih. Ngoten nggih Pak nggih. Sangat riskan sekali nanti ke depan anak cucu kita ki ra mudeng karo Kanjeng Nabi. Sebab apa? Awak diki jarang ngajarno sapa to Kanjeng Nabi Muhammad kuwi ning anak-anak awak dhewe. Maka tidak heran kalau anak-anak kita ini sekarang tidak mengidolakan Nabi Muhammad. Sebab napa Pak? Jenengan percaya mboten?
Nggih, mboten napa-napa, tapi kenyataan di situ. Lagi anake awak iki cilik usia cilik-cilik ngene iki sak mono-mono kae, balita ngoten. Dijak neng toko. Tukoke klambi. Klambine wis modele Spiderman. Dadi anake wis idolane dadi wis modele ngene-ngene iki terus. Nggih napa mboten? Ana sing modele Superman. Dadi dina-dina mur ngene-ngene iki terus. Kaya pengen mabur-mabur kae. Ana sing klambi Batman. Nggih napa mboten? Engko idolaku Batman. Halo? Nggih napa mboten? Nggih, maka nyuwun ngapunten. Anak jarang kenal karo Kanjeng Nabi. Mang pirsani putra-putri jenengan sing usia remaja ki SMP, SMA ngoten. Mang tontoni HP-ne. Mang buka gambar background-nya. Mentilah gambar-gambar artis-artis Korea. Jarang lo tulisan, ada tulisan nama Nabi Muhammad, jarang. Betul? Betul apa betul? Nah ini jadi masalah bagi kita sebagai orang tua, Pak. 10, 20 tahun yang akan datang, generasi kita habis, Pak. Generasi sing ora kenal karo Kanjeng Nabi, Pak. Sebab apa? Sejak dini kita sebagai orang tua, orang kenal ke karo Kanjeng Nabi, ngono lho. Kok do meneng kabeh piye to, Ki? Lah maksudku kula ngomong ngene paham mboten lho. Lah kenyataannya kan seperti itu toh, Pak. Nggih mboten? Mula nyuwun ngapunten asline asline ngopo kok nganti awak diki ngenekke pengajian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki gen awak diki ngenalke ya awak dhewe lan anak-anak di keluarga dhewe marang Kanjeng. Engko nek wis kenal kuwi duwe rasa cinta. Cinta. Wong ki nek wis tresno. Orang tuh kalau cinta dia akan mengikuti apa saja yang dilakukan yang dicintai. Betul? Betul apa mboten? Mangangan-angan, Pak. Engkang kula aturaken bener napa mboten? Wong kene lagi gandrung kasmaran. Wong kene lagi cinta, tresno. Wih. Oh. Mau tresno karo aktris Korea, ya pengen penampilan Minandasu Ilasikulu ya pengennya kaya artis Korea, mulai dari potongan rambutnya, betul? Kira mboten? Gaya matanya, cah nom-nom kuwi matane pengen kaya londo, template isoftek, blek. Hah? Kowe aja gawe-gawe lho kowe. Apa jenenge? Napa, Dik? Soft? Lah nek softtek nggone ngendi? Ngisor-ngisor ngendi? Ngaten dengkul. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Mulai dari sampai ada orang nyun ngapunten Bapak Ibu sampai gila-gilaan kepengin sok kaya artis yang diidolakan, ada yang sampai operasi wajah. Betul nggak betul, Pak? Lah bagaimana kalau kita kembalikan kita cinta kita terhadap Nabi Muhammad, Bapak Ibu? Sudahkah kita mencintai Nabi Muhammad nganti ka awak diki kaya-kaya kepengin kaya Kanjeng Nabi Muhammad? Kepingine awak dhewe kaya Kanjeng Nabi Muhammad bukan karena padha karo Kanjeng napa? Nyontohi akhlake Kanjeng Nabi, Pak. Itu maksud saya. Halo? Ki kok kene iki kok mripate do kriyip kabeh to, Ki. Ngantuk nggih? Oke, ya Mas, selawatan saya Mas. Ayo ditutuk iki nyambut gawe lho. Nyambut gawe iki, sarungku nganti motrok lho iki, Mang. Iki tenanan aku tak rewangi ngene kowe gur meneng ae. Ngono ae bayarane rarang kono engko. Kok kono ket mau. Tuh, sowe.
Gedang kluthuk dipangan uler. Sing mripate ngantuk lambene. Wonge cerak cagak pas. Wonge saiki ngulatke aku wonge. Halo. Halo. Digugah nggih selawatan nggih. Gen ora ngantuk ngoten nggih. Nggih, engko bareng-bareng. Ya diajari bapak-bapak suarane aja nganti kalah karo wong wedok. Wong lanang nyah iki kok telek ngono ora. Sing semangat wong lanange, oke? Ngeten mengke. Gedang kluthuk dipangan uler. Watane ngantuk, mripate ngantuk kok lambene. Oke, ngeten nggih, bareng-bareng sing kompak sing banter wonge gentani. Oke? Engko nek selawatan tangane diangkat ngeten nggih. Iki gen ora ngantuk maksud kula. Ngene-ngene engko gen ora ngantuk. Sing ngantuk gen melek mak biak ngoten nggih. Oke? Sing nuthuk ora. Kowe nek nuthuk ngene-ngene piye? Halo? Mengke ngeten-ngeten nggih Pak nggih. Wis diangkat tangane mripate gen melek, gen ra ngantuk ngoten to nggih. Sing duwe penyakit asam urat kolesterol insyaallah minggat. Amin Allahumma. Muga-muga sok ben entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Engko nek aku pas muni sairan aja dituthuk. Dirungokke le iki penting. Wah aku muni mbok tuthuk nggih iki muni tuthuk aku ndadi kok le. Oh mereng-mereng ngoten niku. Ngali no mati mbuh. Glundung nganti subuh ora sadar aku. Barang sadar jamaah do mulih kabeh. Angsane iki aja awas kowe. Kayak iki ning Pekalongan ya sing nyekel darbuka ya nan. Kosonge tak kon mulih. Wah, le dirungokke iki penting iki. Oke, siap? Bapak-bapak siap? Kok ingah-ingi ngono? 1 2 3 gedang kluthuk mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada man fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami murdinani. Jos iki apik nok iki nok. Iki jenenge apa iki? An-Najmi. Hah? An-Najmi. Wah, apik iki. Tak jak terus gelem ra. Gelem ra. Tapi anu, ini nek An-Najmi iki tekan piro iki? BA. Ewo. Nek gelem ya tak jak tapi aja larang-larang sih. Oh, yo jam kowe yo ngene lho, lek iki tak critani to. Aku jaman nggih ben kuwi yo sing diomongke waktu sket ngono. Kuwi nggih ben. Saiki ya wis ora nyandak no le. Apa? Lah iya. Ya nek aku ki karo Anwar Zahir sak ngisore sithik lah. Umur. Kok dosa wis. Aseme. Halo. Nomor loro nggih. Nomor loro tetep gedang kluthuk nggih Pak nggih. Gedang kluthuk mateng kabeh. Mripate ngantuk kok lambene. Bange kerudunge ijo pokoke. Halo. Halo. Sing kerudunge ireng aman. Mula nek pengajian karaoke nganggo kerudung ireng. Aja ijo. Mesti kita. Oke, 1 2 3
gedang kluduk mateng kabeh mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan bidawati mulkillahi. Terakhir tak aku dhewe weh karo linggih weh. Lah wonge awet mau ngulatke aku terus kok. Ngapa? Banyu bening dicampuri areng. Wong manggone mburi kok. Sing wajahe glowing kok sikile. Selawat. Ngopo? Halo, kok terus ngulatke sikile ngopo? Aku banget. Selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawati mulkillahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yes, pokoknya intinya ngeten mawon langsung tak puntes mawon. Soalnya galek ira iki pirang menit iki, Mas? Loro nggih. 2 jam. Nek 2 jam ya mutar no lele. Napa nggih enten mriki mubalek muni nganti sak monten niku? Enten. Wah. Ngerti yang ini mau ora tak nyanyi no. Wah, ya berat no iki. Waduh, iki kok sing tanggung jawab sapa iki Mas Tri? Kowe tanggung jawab lho kowe. Ya, marko ya kuwi ya kuwi. Nggih, sing penting ngeten Ibu, saya singkat saja. Yang namanya Maulid Nabi itu nek saya lebih kepada apa? Dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awak diki nek iso napa nyontoni akhlake Kanjeng Nabi. Pun niku prinsipnya itu aja. Karena Nabi Muhammad pernah mengatakan innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku kata Rasulullah diutus karo Gusti Allah ning donya iki kon dandani akhlak. Karena memang Nabi Muhammad itu diturunkan di tanah Arab. Yang saat itu kondisi Arab sedang tidak baik-baik saja, alias zaman jahiliyah. Wong ra karuan, wong tak ado saka akhlak. Ora ndek sopan, ora ndek suba, ora ndek tata, ora ndek unggah. Ngapunten Pak, siapa yang menang, dialah yang berkuasa. Ngapunten Pak. Halo. Mula nyon ngapunten nek kula niku berangan-angan Bapak, nek kula itu nyandake niku ento-ento kula piyambak. Nggih. Nabi Muhammad diturunkan pada masa jahiliyah. Orang ndak punya akhlak. Ning umpamane diseret zaman waktu itu nek ditarik ke Indonesia, khususnya waktu itu belum ada Indonesia, namanya Nusantara. Wong Jawa nggih pun enten napa dereng? Sampun ada. Nggih. Halo. Halo. Niku ento-ento kula lho nggih. Tapi di saat itu kita sudah punya yang namanya sopan santun, tata krama, unggah ungguh. Mula nyuwun ngapunten asline Kanjeng Nabi niku duweni akhlak, nek akhlake Kanjeng Nabi niku nyuwun ngapunten ditarik dipadake karo nggone dhewe niku asline karek ngeklikke, Pak.
Carane basa wong Jawa niku kaya tubuh itu. Wis sak pase Kanjeng Nabi nyontoki akhlak ngono kuwi awak iki garek benerke garek njejeke tok til. Iki do paham apa ora iki? Maksudnya carane wong ki wis duwe gamane garek nglandhepke ngoten lho, Pak. Masuk nggih? Masuk nggih garek kula nggih? Dadi garek padha ngono lho maksudnya. Contoh misalnya, contoh sing paling gampang, ngendikane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek ngendikan kasar napa halus? Nah, niku lagi ngendikan lho. Wong Jawa kasar napa halus? Nah, klik to. Klik to nggih. Kan garek ngeklike ngeten lho. Garek carane garek ngepaske. Ngepaske iki lho. Lah wong tak liwangi ngeden-ngeden kono mur ngenang ngene iki lho kan aku malah sing dadi waspada to iki. Ngono lho, dong ora. Dong nggih, dadi asline kin awak iki mur garek ngeklike ngoten lho, Dik. Maksud saya, kula ki nganti guyonan kula ki umpamane biyen lho Guru, enthang-enthang umpamane biyen ki Nabi Muhammad ki diturunke ning Jawa wis pas banget. Nggih, niku guyonan kula lho nggih. Nggih, artinya apa? Itu memang Allah menghendaki Nabi Muhammad diturunkan di tanah Arab. Ngoten nggih, dengan sekenurnya Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih Pak nggih. Niku hake Gusti Allah dhewe lamun ngento-ento umpamane ngoten. Nggih. Lah, ngapunten lah awak iki garek ayo nyocoke cara berbicara kita dengan cara berbicara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh Kanjeng Nabi ki nek ngendikan alus, ora kasar, atau misur, atau ngapusi. Awak dhewe garek nyocoke. Oh wong Jawa awak iki dadi wong Jawa ya ayo ngendikan sing sae. Nganti ana awak iki ana basa Jawa ana trap-trapane, ana krama inggil. Nggih napa mboten? Ana ngoko, ana trap-trapane. Kan garek nggathukke to niku. Dong napa mboten? Nah, mang pirsani piyantun Jawa niku nek ngendikan kok aluse ya Allah kaya ketoprakan. Wong jagongan kok kaya ketoprakan. Saking basane alus. Saking aluse wong Jawa niku nganti ana nene lho wong Jawa ki nganti aluse ngidak teleke ora pendek lho. Telek kok didak ra mlenyek lho. Padahal jenengan pirsa mboten telek niku atos napa empuk. Lho, lak wis tau nyekel to berarti. Lah ngerti nek empuk no, Mas. Ngapunten empuk nggih. Lah niku ge anyep napa anget? Oh, anget niku berarti lagi bar metu niku. Halo. Lidah itu sangat tajam, tajamnya lebih dari pedang. Tetotet. Bicaralah macam-macam, asal jangan nyakitin orang, betul? Karena dari omongan bisa menimbulkan keributan, betul? Karena dari omongan bisa menimbulkan salah. Lidah senjata utama bagi keselamatan. Pandai-pandailah menjaga lidahmu kalau Masuk? Indonesia saat ini sedang tidak baik-baik saja. Karena apa? Ada segelintir orang yang kita nyon ngapunten diwongke dikei jabatan tapi ngendikane mboten sae. Betul napa mboten? Mboten sah kula sebutkin jenengan pun paham? Dah, cukup di dalam hati saja. Engko nek kepengin mbok omongke ning omah wae. Yo karo bojone dhewe. Engko nek neng kene soalnya aku disyuting. Kok nek aku nyebut merek iso aku sesuk digoleki wong. Nggih to nggih. Yo nek kowe do ngewaki aku. Nek kowe nyukuri salah ngisi yak-yakan. Kapokmu kapan mudhara? Aku ora ana sing bela. Dong ora? Dong nggih. Mula ayo ngendikane sing sae. Nek Kanjeng Nabi dipun ngendikan salamatul insan min hifdzil lisan. Pokoke aja waton ngomong ning watono nganggo piye, Pak?
Lah ngomong aku waton. Lho iki Pak iki bener niki. Napa jenengan sing ngisi mawon. Lah pinter jenengan malah. Nggih. Halo, bisa diterima? Bisa. Coba kalau kita semua ini mampu menjaga lisan kita dari perkataan-perkataan yang tidak baik. Sampai saat ini nyuwun ngapunten, slogan-slogan itu kan ada kalimat namanya, ada tulisannya jangan provokatif, ngoten niku nggih. Ada saat ini nembe dipasang-pasang. Itu ajakan kepada kita. Coba nek awak iki nyontoh lisane Kanjeng Nabi, nyontoh ngendikanipun Kanjeng. Ndak ada Pak yang namanya adu domba itu ndak ada. Masuk? Jangankan kepada umatnya, nyuwun ngapunten. Kanjeng Nabi itu karo wong sing gedeng kemawon, karo wong sing membenci Rasulullah. Nggih kula nek semangat terus wis kula tak mimik sik wah Mas Jan iki. Angger urusan susu kok angel diampet iki lho. Kamu mimik enggak? Hah? Mimik ya? Ya mau. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kok susune enak men, Mas. Susu asli nggih. Ya, boyo lali. Oke, iki cocok iki. Cocok. Masuk iki. Kudune panitiane paham iki. Aku ngomong cocok masuk iki kudune paham iki. Ngono ya Mas Ri ya, sip. Oke. Monggo. Lah monggo ngono lho, Mas. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Ngendikanipun ingkang sae coba nek adiki nyontoh jangankan terhadap nyuwun ngapunten karo umat karo mungsuhe lho Kanjeng Nabi ndak pernah berkata kotor. Nggih, dimungsuhi wong dielek-elek nyuwun ngapunten. Rasulullah tidak pernah berucap kotor bahkan ketika nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten ketika Rasulullah hijrah ke Thaif. Neng Thaif angen-angene Kanjeng Nabi mesti aku ku neng Thaif ditampa karo umatku neng kono kelawan seneng tapi apa? Di depan pintu gerbang kota Thaif semua manusia sudah menghadang kedatangan Rasulullah dengan lemparan batu, Pak. Dibandemi, dilempari dengan batu, dengan kayu, dengan kotoran unta. Sampai Rasulullah terkena mata kakinya ini terkena lemparan batu sampai Rasulullah tersungkur duduk tidak mampu untuk berdiri karena sakit kakinya. Nyon ngapunten Pak, apakah yang terucap di lisan Rasulullah doa yang jelek? Tidak Pak. Ketika malaikat Jibril turun, "Hei Muhammad, aku ra mentolo kowe dikaya ngono ke karo umatmu. Hei Muhammad, aku tidak tega kau disakiti oleh umatmu. Hei Muhammad, kowe rasa muni apa-apa lisanmu? Kowe rasa muni apa-apa? Kowe rasa ngucape apa-apa? Cukup tanganmu angkatan Muhammad. Tak angkat Jabal Lukot iki tak bleke kanggone wong Thaif ben modar kabeh. Niku malaikat sing ra duwe nafsu mawon saged nesu. Apa kata Rasulullah? Ojo malaikat. Apa yang terucap di lisannya Rasulullah? Ya Allah, ampunilah dia. Karena mereka berbuat seperti itu tidak tahu. Aku yakin kelak anak cucunya akan menerima aku dan syariatku. Loh, niki Kanjeng Nabi. Lah nek awak dhewe. Nggih, dikroyok wong menggeh-menggeh ana wong sing ngomong, "Oke, jas terus." Tidak dengan Nabi Muhammad. Masuk karo kula. Yang terucap di lisannya bagi orang yang menyakiti apa? Doa yang baik. Mulane nganti ana wong nganti ndokake semoga dilaknat oleh Allah. Iki ki apa ana wong ndongake wong kok kaya ngono? Masuk ki karo kula. Nggih. Apalagi ada yang mengaku nasabnya baik tapi ndongoke elek iki gek piye? Masuk karo kula. Dong ora iki. Wis ngono wae. Sudah ngantuk, Dik. Sing tak tekoni iki sapa? Sing tak tekoni iki anakku kok wis urung. Lu arep ngebiar kok. Sudah ngantuk? Oh, sik to. Nggih. Mbok ngantuk ya, Le ya, ngantuk ya.
gendang bar ya. Kok bapak ndak kesel ya. Ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Yang pertama Pak jaga lesan. Ngendikanipun ingkang sae ngeten nggih saged mboten? Saged nggih. Ya awak dhewe ngeten lho Pak. Wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Masuk nggih. Wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Wis ngono wae. Wis wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Adiki wong Jawa ngendikane sae. Ngoten mawon lah. Nggih, kadang-kadang kan awak diki wong Jawa tapi wis kadang-kadang wis ora ngetok kene wong Jawa, Pak. Pengine kaya londo. Rambutnya disemir. Jangan nom-nom kuwi. Oh, kadang-kadang kula niku nggih kaget lho. Saiki sekolah negeri karo swasta iki gak ono bedae, Pak. Anak-anak kabeh jiblapan. Kabeh jiblapan. Anggo jiblab iki lho. Yo. Ternyata halo Ibu. Ternyata tidak sedikit dari anak-anak kita itu berjilbab karena hanya menutupi semir rambut. Monggo nak jenengan sing saya aturkan ini bener apa ndak monggo. Mereka sudah mulai tidak pede dengan identitas dirinya. Ini kan sudah menipu. Betul. Rambutnya warnanya macem-macem nganti kaya pitik 5.000-an niku lho. Lah wong yo sakniki pinter regane. Lah yo pitik warna-warni kan pinten Bude? 10.000 telu nggih nggih. Nggih niku nek siji tapi 5.000. Nek tuku siji 5.000, nek telu 10.000. Kula apa no kulino tuku kok. Nggih kula tuku niku tak nggo perbandingan lho. Masya Allah. Nggih, wadol mbahmu kuwi. Kowe dosa le ana mubalek dodolan pitik warna-warni iki lho. Nggih. Berikutnya apa Ibu? Halo. Dalam berbahasa juga kita sudah tidak mengajarkan anak kita berbahasa yang baik, berbahasa yang santun. Bukan tidak boleh, tapi gini loh Bu. Kadang-kadang kan awak diki orang ngajarke ning anak basa basa kromo kan gitu. Ning langsung bahasa Indonesia. Bukan enggak boleh. Tapi ngene lho Bu. Anak niku anggar sekolah rasa diajari basa Indonesia otomatis bisa berbahasa Indonesia. Ning nek ra diajari Jawa, Pak. Mang tangleti putrane jenengan. Mang tekoni huleg-huleg iki apa ra mudeng. Nggih. Alat untuk menanak nasi, jawabannya apa? Rice cooker. Kendel wis ra muni. Betul. Oh, Bang Tegone kendel apa ra mudeng. Sotel apa ra mudeng. Erok-erok ya apa ora mudeng. Lah nggih makane itu, Bu. Makanya tolonglah Bu, identitas kita jangan sampai hilang. Itu maksud saya. Mula nganti para wali terutama Sunan Kalijaga itu punya piwucal gini Bu. Sok bakal tinemu mongso kelak akan datang satu masa napa wong Jawa ilang Jawane. Jenengan mang pirsani sakniki. Nggih. Nyambut gawe ning Jakarta rung enek setahune wis gayane. Halo Mama. Waduh. Ini Bakda. Saya tidak bisa mulih, Mah. Gayane wong kemire Mama. Halo Mama, ini Bakda. Saya tidak bisa mulih. Karena belum dapat prei sama bosnya. Masuk karo kula. Wong gur kelase kemiri lho, celukane Mamah lho. Mamah kok sikile ireng. Lah iya Mamah sikile ireng mlethek-mlethek wah. Lah iya. Gini mboten. Nah, apa enggak boleh seperti itu? Saya bukan mengatakan tidak boleh, tapi ayo awak di ngepake. Pirsa ngepake? Nggih ngepaske. Ngoten lho nek aku ki kira-kira jenengan mang bayangke pomone kelik niki diceluk papah ngoten kira-kira patut ora? Kowe aja ngono kuwi lho. Ngono ya? Oke? Misale kelik niki diceluk papah ngoten patut mboten?
Oh, papa kok gosong nih papa. Papa gedang. Guys, ngoten niku lah. Sing penting ayo Pak nyontoki akhlake Kanjeng Nabi. Yang pertama apa? Ngendikanipun Kanjeng Nabi. Apa? Bicaranipun Kanjeng Nabi, santun dan tidak pernah ora tahu ngapusi. Masuk? Nek carane Al-Qur'an apa? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan syadidan. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, wa qulu qaulan sadidan, dengan bertutur kata yang benar, yang menyejukkan, sing penak dirungokke, nggih, ora mengandung unsur provokasi, tumbak cucu, lam mes mlenca mlen, wong esuk dele kok sore dadi sesuk bosokno didol. Iki kene iki senengane ngedolan lho kene iki. Halo. Aja sok gampang. Tok janji wong. Yen to amung. Masuk nggih Bu nggih? Karena orang yang suka berbohong itu hidupnya tidak akan bahagia. Akeh tulodo wong kang demen uripe. Nah, kene ya mudeng wong ki nek kulino ngapusi hidupnya tidak akan ora tenang, ora bakal bahagia. Uripe sengsara. Maka Bapak Ibu ayo nyontoki Kanjeng Nabi, jaga lisan kita. Karena apa Bapak jenengan percaya mboten teng Al-Qur'an juga disebutkan kelak di akhirat ada satu masa ketika apa Ibu mulut kita ini akan dikunci oleh Allah. Betul mboten? Di surat Yasin ayat berapa? Saya lupa. Pokoknya dipun ngendikan kelak akan ada satu masa ketika mulut ini akan dikunci oleh Allah Ta'ala. Ketika manusia ditanya oleh Allah, yang menjawab bukan lisannya, tapi apa? Tangannya. Tapi apa? Kakinya. Karena apa? Gusti Allah wis kadung ra percaya karo lambene menungso. Soale ning donya senengane ngapusi, senengane goro. Ibu, jujur pertanyaan terakhir. Nek mungguh jenengan dadi wong wedok, sing kira-kira mungguh panjenengan kulino ngapusi ki wong lanang apa wong wedok? Pisan kasing banter pumpung bojomu ana. Wonge gen krasa. Oke, iki wonge madhep ngalor. Ngalor apa ngidul nggih? Oh, berarti ngarani aku kowe. Kok marang metan iki berarti aku, Lek. Halo. Ngeten nggih. Sing kulino ngapusi wong lanang apa wong wedok? Ngokno wong lanang. Dong ora. Kowe mbok jawab dhewe apa sing jawab aku? Ayo menyo jawabnya. Ngene ya, Dik, kula tak ngewaki bojomu sithik. Oke? Hidup wong lanang? Hidup wong lanang? Hidup wong lanang? Halo. Rungokno dok wong wedok. Iki aku menjadi lidah panjangnya suamimu. Oke? Tak omongi ya. Kowe gen mudeng. Ngopo kok wong lanang iki senengane ngapusi? Ngopo? Lah iya iki. Ngono. Ngopo kok wong lanang iki senengane ngapusi? Ngopo? Lho kowe kudune krasa kok ora ngerti. Wong kowe ngerti nek wong lanang gane ngapusi. Oke? Sip, oke? Wis kowe rasa muni sing muni aku wae. Oke? Urusane ngomah kok karo kowe.
Ngopo kok wong lanang ki senengane ngapusi? Sebab akeh-akeh wong wedok ki nek dijujuri malah maido. Dong ora. Nek wong lanang omong apa eneke masak. Betul. Lah iya. Barang dihapusi, lho iki. Mboten niki namung guyon nggih. Wis pokoke saiki ayolah awak dhewe berusaha untuk menjadi manusia yang wis ya ora iso wong sempurna apike ngungkuli Kanjeng Nabi Muhammad mboten enten. Mur awak dhewe berusaha ayo dadi wong sing apik, ayo dadi wong sing iso njaga lisane. Ngeten nggih? Gen paling tidak yo nek kon padha karo Kanjeng Nabi ra iso mirip-mirip lah. Nggih? Mirip-mirip yo umpamane bendina ning ngapusi ping 5 ya saiki ping 7 wae. Ngono lho wong lanang-lanang kuwi ngono. Pindho wae sesuk ya. Aja ping 5. Ngoten nggih Bu nggih. Terutama karo anak aja sok ngapusi anak. Soale apa engko ndak ditiru anak. Wong nek didit ki ya omongan didit. Lho wong nyon ngapunten apa meneh seorang ayah rungokno wong lanang-lanang kuwi. Figur seorang ayah itu bagaikan superhero bagi anak-anaknya. Lah iya. Ora kok ning nganepe anak omong ra didit iki wong tuwa apa kuwi. Wong ayah apa kuwi? Seorang bapak apa kuwi ning ngarepe anak omong ra didit mudhara. Loh, ngapunten lho Mas, dadi wong lanang seorang ayah itu seorang bapak itu sing gembagah. Apa neng nggo anak ngono ra nyahingi. Kanggo anake wo, le cah bagus nduk tayu rungokno le. Kanggo kowe, kanggo anak-anakku kabeh. Aja nek kok mur bondo donya to le. Nyawane bapak ki lho kanggo kowe. Ngono. Ora kok dijaluki bayaran Pak, sesuk bayar SPP, jaluk ombokmu. Mboke ditawani Bu, njaluk bayaran nggo bayar SPP. Pak murah tau blonjo. Lanangan kok telak ngono. Wis lak ya wis geger to, Mas. Ngono lho, dadi ki dadi wong lanang ki, awak dhewe ki dadi seorang ayah rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ayo kae mburi ae rungokno. Kita itu jangan sampai neng ngarepe anak ngomong ora duwe duit. Titik. Itu pantangan bagi kita seorang bapak. Oke? Termasuk kula barang iki sorry nang ngomong ra didik ning ngarepe anak. Sorry. Ora ngono le. Maksudku ngene lho, pokoke awake iki wah, wangel tenan iki. Tibane lananganmu luwih angel. Maksudku ngene lho Mas, dadi ngene lho awak iki dadi ayah, dadi bapak ki aja nganti anak nembung dienggo bayaran sekolah nganti adik iki ngomong ra didit. Jangan bilang seperti itu. Contoh misalnya anak kula dek oh ya sore nembung ya, besok bayar SPP anak ayah delokane ayah. Ngopo? Ngomong ora patut ngono kowe. Aseme. Maya, besok bayar SPP wong anak kula niku sekolah ning swasta Pak dadi tetep bayar. Piro to Le? Sakmene. Wis santai Le, santai engko ayah main ning Kemiri ya. Lah iya terus aku yo ngomong kan aku ora ngomong nek ra didit engko bengi ayah main ning Kemiri. Ya aku ngono kan anakku wis paham. Berarti itu dit oke aku ngono. Sesuk kena nggo bayar SPP-mu yo ora ketang kurang sithik tapi ora apa-apa Le ya ngono. Ngopo? Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Wis ngoten mawon. Jadi ayo kita nyontoki akhlake Kanjeng Nabi ngoten mawon intinya di situ nggih. Karena waktunya tidak nyandak. Udah ngantuk ya? Lah wis. Mah masake. Oh, dosa kowe. Nggih, goroh-goroh piye. Nggih, benjing kan lari-lari sekolah nggih, Bapak Ibu. Oh, sing ra sekolah ipake, nek anake sekolah. Pripun? Oh, Kemiri diliburkan. Oh, mergo pengajian ngoten nggih. Nggih, ngoten mawon Bapak Ibu, sanes wekdal yang jelas secara garis besar intinya Bapak Ibu, ayo awak dhewe bareng-bareng ngidbai nyontoki akhlake Kanjeng Nabi. Ngoten nggih Bu nggih. Semuanya dalam kehidupan kita sehari-hari persis gak iso ning nyonto-nyontoni. Ngoten nggih.
Isoe apa sih? Oh isoe nggone ngendikan, ayo ngendikan sing apik. Nuntuni nggon apa? Nggon ibadah wong ana masjid apike kaya ngene. Nabi Muhammad ki salate tertib 5 waktu. Ya ade melu-melu kaya salate Kanjeng Nabi. Tertib 5 waktu berjamaah di masjid niki apik napa elek? Apik napa elek? Sae makmur napa mboten? Oke, ditonton ku subuhe pirang larik. Ngono wae, kan nonton iki kan gampang subuh. Iki kula nyawang ngene iki semudeng sing mlune nang masjid karo nang ketok kok. Gayane ya kuplukan. Wonge madhep ngidul kok. Oh. Ngeten nggih Bapak Ibu. Yo, gitu. Gitu aja kurang lebihnya mohon maaf. Wis mau wis kiyam ya Mas. Berarti serampung lagi. Lanjut ke ingatan gue. Berat iki. Wong wedok senengane ngono ku ya, Mas. Ya sampean nek wis ngalami ngeri noleh. Kene skeplah dele-dele kan mosok lanjutkan. Mosok mur kono trak. Lanang anak kepleh pakmu. Ala hadhihi niyah wa nitansulika al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wati ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina ya Allah. Allahumma tawwil amrana wa suqi asadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa ilal khairi qadibana ya Allah bi rahmatika arhamar rahimin. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.